iki lagi nunggu gedung jimat maning. Dadi kini pikiran blenak iki apakah karena kula selalu menghayal sing ora-ora tapi apakah kenyataan ta? Dadi kula ki sampai bengi, sampai wis arep esuk maning durung pengen turu iki. Ya wis wis dai. Aja nemen-nemen dipikiri ya memang kalau arti artine laki-laki sampean. Laki-lakine kita. Artine apa? Kari metu sing kari ngumam melaki kita. Kari metu sing ngumam ya anggap wong sejen. Artine anggap wong sejen beli. Jadi masalah tapi tetep kita ning ngumam dedonga. Artinya tiba selamat, lah kealangan apa-apa. Warang. Aja mikiri si ngoro-ngoro, duduk masalah wong lanang. Kayak-kayak wong lanang menyelewet. Aja jadi pikiran kayak konon. Si ngarane wong lanang maka pikirannya ya pantas. Siji turun dia keturunan. Orang keloro pengen bahagia kakak wong wadon. Kru ngunok sari. Jadi bakal laki yang singgumah aja dipikiri. Ketelun ya. Iya. Bakal wis delengaken wong wadon grembyang-grembyong gelang anu gedhe ala jerabine sapa angger wong lanang sing keceluk kono. Nah, sing mola kita ku ya sing keceluk wong lanang. Ya temen iya. Gemong. Kita mah grembyang-grembyong gak mola dewek. Di angger kaya ngono. Aja digawe pusing ya, Bi. Ya aja. Sekian ki kita kan wis pindah ning Gebang. Oh, ora. Perasaane sampean priben, Bi? Ya ngerasa kakan seneng. Ya, ya memang mau di Cirebon kaya seneng ning wong tuane sampean. Ya arikin kan uripe dhewekan mandiri. Iya, bareng jane ramane sampean ketem tiburana. Iya. Anak reang. Ya kun maje. Anak reang dodol darah. Ya artinya ya kan wong lanang ora. Artinya reang majetem pasra ningira jeneng Gebang iki. Duh, satem. Bangunnya sering ana motor ngeluntung tegar kon kuwi ya, Tem. Apa sih? Ya aku tegar tikungan jembatan ku. Oh, ning dalan kuwen. Iya, mang ake kejadian. Oh, kun mah bakal tenang nikah motor kuwi. Bakal lagi terang ora. Pasange mamata ke mana-mana, Pak. Eh, mikir akan baik tarwadi mau. Anak titipan, Bi. Siapa nang? Yang buki sing sapa? Kita mah Dek. Oh, sing mamae Cika. Mamae Cika karo mimie Cika wong kacep. Beli ketinggalan karo mamae Pur. Mimie Pur ya wong kacep mani. Iya bos bebek. Bos bebek. Aji. Lawan nar goreng ya. Bos tenda. Nok sari ya wong kacep. Kang Adi, Kang Adi, Kang Adi, Kang Adi, Aja Kang Adi, Kang Didi, Kang Didi, aku yang Kang Didi. Kin mamae Krisandi sing rambatan. Cih, wong rambatan kok pada bayain. Mung bae mbuh rambatan blok endi nang? Rambatan wetan. Blok Tegong. Karo Yayu Warti sing duwe Taiwan, mamae Taryanto sing rambatan wetan. Kanggo mamae Ari, mimie Ari minangka tuan rumah. Mimie Kartini keding. Kinki mamae Ari ki spesial jeneng jaluk lagune angger kelingan. Kone ki ana tanggung jawab beli ya, Bi. Iya. Kok njobrak mau ora? Ya wis, kok bagi-bagi salam dikit ya, Bi. Kanggo Nokios. Nokios. Bari mimie Ios. Iya, kula kubi dipai, Bi. Iya dipai jajan ning Nokios. Kesuwun ya, Nok. Terus kanggo Kacung Edi putrane Bapak Waslam Dempet. Karo mimine Atik, mamane Atik, mimie Nandae Keding. Terus maning kanggo mamae Ines, ayae Perdin. Njaluk demen bapane mamae Ines mah. A'a Bumi sih masih ning kene beli ta. A'a Bumi Kosim sing duwe Ranca Mulia. Mamae Yolan sing duwe Swarga Bandang. Sing Karang Sinon. Iya. Ya wis ayo mimie Arye njaluk ngantar kelingan. Kanggo Yayu Sri. Kanggo mamae Ros mimie Ros. Wong tua sing babakan jaya. Mamae Krisandi sing duwe rambatan. Mamae Ari, mimie Ari, mimie
tuan rumah dewe. Ida Yudin Kamasep. Sing duwe lagu niki. Mamae Krisandi, Mamae Krisandi, Mamae Krisandi. Wong demen keringan bae. Angel digawat turune. Mamae Yolan wis ana rabi. Iya iya Mamae Yolan. Arep dolan. Bapak Waslan, Mamai Ati, senajan doa-doan, tapi kaya nyantingi iringan. Kanggo Yayuwati, sing duwe Taiwan, Yayuwati mani, Yayuwati sing duwe Taiwan. Dan wetan Mamae Krisandi, Mamae Krisandi mana, Mamae Krisandi wong rambatan Yayuwati ping duwe Taiwan. Mamae Cika Mimie Cika, Mamae Pur Mimie Pur, kanggo Nokios Mimie Ios Yayusri, iya kanggo Mamae Yolan wong marang Sino Abu Mitosi. Kita
parowan gini sawirane iki. Iki mati ning urbakne bisa. Kita memulani gembong bakal nganggo miku weniku. Ku. Wah, suwun ya, Tem. Mbok apa kange engku wakilana mau mikir matiku. Aja seneng lut lutung ninganna. Kesuwun Mimi Ais, Mimi Santi. Kesuwun Bib. Balik yuk Bib. Jagate wis bengi. Watir bokatan ana wong ngomong masa ya wong wadon kelayaban aja kaya Mimi Ais masih kelayaban. Lah, painganan ning timbangan sepi. Masyaallah. Yayang Japong. Gemuyu Yayang Japong karo Kangeng. Ayah kowe rombongane ya ngono kono. Ana geger-geger timbang. Painganan timbangan sepi cek ireng-ireng. Ternyata karo germon sembarangan ari ngomong ya. Aja gemuyu ka. Orang ngomong padu pletok baik. Pletok dah pletokan. Siapa kan? Penggemar kok. Eh aja berisik-berisik. Hei! Idi! Bro, tanya yang bro diladeni. Seri gendes. Ini kena kaya konon. Oh konon. Kau dingin gabi. Sampean kenal beli ning bocah lanang kian. Buta meluas serupul kaya konon. Jaga tapa sikin ki. Ana umban dhuwur watu kok ana centol-centole. Masyaallah. Beli watir kerugrugan apa? Wana kakek. Beli ngarti. Wah kaya-kaya mati kuwan sangka nila iki. Wana wandune ana umae iki sangka nila. Sangka nila. Berarti bocah iki dudu wong kenene iki. Kaya-kaya biasa meraton ning merak. Berarti kinki preman sangka nila. Kaya-kaya preman merak. Woi. Sembarangan. Ngarani sun preman merak. Dudun ini tukang ngadangin kapal. Kau dingin, kau dingin. Alon dingin tumin dante sampean. Sing sebenere kulaki rasa kaget ning sapan durat. Lagi enak pribadine ning sun ngobrol kelawan bibi satem ya bi. Dadak sontak anak setekane pemuda sing ora kenal. Lamon beli keberatan, kulak ya pengen weruh sapa sing sejatine pribadine sampean. Pengen weruh, pengen kenal. Sing sebenere artine ado saking mademung sampai saat saiki sampean ngidek ning tataran Pulau Jawa. Tentune duwe maksud kelawan tujuan kan? Dok, punten ya semono gaya. Sing sebenere mak isun sing adu-adu jagat mademu tekat ning wilayah apa? Wilayah Jawa. Isun ki pengen gulati daerah singarane daerah Cirebon punten dok. Ya punten semono gaya isun ku pengen takon karo. Pengen ganti wilayah Cirebon ku arep nusul sedulur. Ya ana kepentingan be. Apakah arep merantau arep andon dagang baso? Aduh, ya. Deleng wanten si masa dagang baso. Apa model kayak kene di dagang baso? Dagang apa? Colna. Waduh, aduh sembarang. Sembarang dagang baso yang hari ini ngomong ku dagang pangsit ku. Apa? Dagang pangsit ning kakange. Pangsit. Iya. Mudah-mudahan. Jadilah kedua tujuan, pengen teka anu, pengen takon wilayah Cirebon. Pengen takon wilayah Cirebon ku enti no. Terbang gede kabran sampean. Terbang? Iya. Oh maksudnya? Lamun sampean durung weruh singaran Cirebon, yakin wilayah Cirebon tepate ning desa Gebang. Jadi kini wilayah Cirebon ladula. Ada ladula kah? Ladala kono. Masa ladula? Ladala. Enda dia kena orang dewe. Ladula. Jadi kini kita masuk ke wilayah Cirebon. Karban ya. Masya Allah. Apa sih? Terbang gede karban. Kabran. Kabran. Idi, pengen jadi badut mana? Ngapa ngomong salah baik? Enak jadi badut, dah kesawerannya kena melaka.
Ada kudu ngomong mah. Jelas panas. Mendingan Kang Eeng pesan. Jerit-jerit sampai serak angker bae. Kasihan. Duduk nok. Ngomong-ngomong Isun pengen takon kenal beli karo singarane Suta. Siapa? Suta. Suta. Ya. Oh, dadi sampeyanku ngglati wilayah Cirebon Soten arep takon singaran Suta. Kok dingin. Bane. Ana lanjutane. Ana lanjutane Suta Jaya. Suta Jaya. Weruh beli. Bocanti. Asline saking Pekandangan anake si Jepung Angrum. Kaget. Jare-jare kemantuk ning wong Cirebon rabine arane Turini. Turini keceplosan. Iku dok. Mungkin Turini malah bini walu. Dudu Turini arane Arum Sari. Kodok oleh saweran iki. Iki oleh saweran sing lakine. Oleh saweran. Iya. Kikian. Betah dari seri ganas oleh saweran. Wis limang panggung. Turini limang panggung. 5000. Berarti seturini 1000. Seturini 1000. Bu keser ganang gajian larang cepir saweran. Slop. Iki. Ala kebuyu slop. Kita kuari metu karo bocah kiki orang konsen dadine ilang ya kenang makonun sih kenal beli dong no. Siapa maksudnya singgarani Suta Jaya. Suta Jaya bocah Pekandangan anaknya Jepu Gangrum rabine jare arane Dewi Angrum Sari. Ya lamun ugane mengkonon ya bi ya langka maning baka Kang Mas Suta Jaya wong Pekandangan putrane Ki Jepu Gangrum sing saat seki nduweni garwa Angrum Sari bahkan wis nduweni gelar Pangeran Gebang ya langka maning lakine kita. Kita singaran Angrum Sari. Dadi Angrum Sari Rama Sari kok kok aja kok anu sira. Ya, tuh rabine Suta kula garwane. Ngalinang. Ladalah. Nah, sekian kabaran. Wis jelas, wis weruh. Sekian arepan apa? Mampan ustaz jelasaken Kang Mas Suta lakine kula. Sekian kula garwane. Apa duwe tujuan apa? Arepan niat apa karo lakine kula neng? Ding-ding gedang wawalean godong pacek blak blak blak. Iya. Sengaja Isun teka sing wilayah Matemung gulat isu tak soten sing jelas emak pengen nagih utang. Oh iya. Jadi kursi mata sampe melotot-melotot arepan metu. Ari barang mah arep nagih utang. Iya. Lakine kulane duwe utang ning sampean. Jelas. Jaka Angkara. Pirang juta utange Kang Mas Suta. Ora utang duit. Bayar sekian pisan. Ora utang duit. Ora utang duit. Iya. Utang anu bokat pernah mangan bareng ning rumah makan terus bayar kurang utang ning sampean. Boro-boro mekonon. Duduk. Utang pakaian. Ora ya ndak kita ni tukang kredit. Ari kono utang apa ya? Arum Sari pengen buru. Iya. Sing sejelasnya lakimu utang nyawa. Utang nyawa. Utang nyawa. Ya mending nyawa diutang-utang akan mah. Jadi utang nyawa. Oh iya. Ya wis kumabokat Kang Mas Suta utang nyawa. Engko waya rendeng kilos. Nyawae gentenan waya sampean. Gentenan. Setahun. Lamun setahun ya setahunan. Bokat tahun mau Kang Mas Suta nyawae ya. Sekian waya Jaka Angkara waya nyawa. Los. Reangki orang iya metu karoke konsentrasi dia buyar. Ya ndak sadonan. Duduk nyawa. Sawah maksudnya mah utang nyawa utang pati utang umur maksudnya.
utang umur. Ih, kok umur diutang-utangaken sih? Jaluk telung lerah. Indane anatan umur diutang-utangaken. Eh barikara goblok temen sih ya. Umur diutang-utangaken. Eh maksudnya mah lakimu itu mateni wong. Justru itu tekan kene kepengin balas dendam. Pengen jaluk nyawane lakine ndak arep ketemu. Ya wis. Bakal mengkonon mah duduk urusannya kita uang wadon ya bi sereneng kian kang maksudta orang anak ning panggonan lagi tugas ning Cirebon ya wis los gelapian kang maksudane bakal uang lanang ya karo uang lanang maning kita mah uang wadon orang melu-melu ya bi balik jaga teh kodikit gampang balik mah sila pengen balik tapi dengan catatan. Cokki sembarangan tangannya cawal-cawal. Tak sawang-sawang kayak es krim Magnum. Ada apa sih Rani? Pengen dilat, pengen lamot. Trongo sih. Jaka Angkara. Ya. Arpa napa tindakannya sih Rani Angrum? Ladala Angrum Syari. Memang tak akui sun emosi karo laki ini. Kenang apa sih jadi sasaran Angrum Sari? Bongkan apa laki ini relaka Angrum Sari? Pengecut sih. Arab dikatakan pengecut, Arab dikatakan apa ika terserah sih ya. Ya ke Angkara, yeah. Ingat ada kesuin anak di wilayah Cirebon, enggal muli anak di Madura. Kurang ajar pria. Angrum Sari? Apa? Lendeh dok di batu-batu, lendeh, lendeh. Tolip puru tangan, tolip puru tangan. Ayo kopi pada Melayu, baik kopi. Jadi lari ini pun saya jalan. Tolong. Ayo dah, jaket dah, jaket saya. Para untung di barakah. Ceroboh temen. Siapa sih? Siapa, siapa sih? Wani berbuat kurang ajar. Pasuk kenapa ini? Pantes yang isun sih aku disirah. Sirah pemuda sing tunata takrama ya. Orang gue ini supan santun. Jeragal-jeragal garwani wong. Apa pengen babak belur tak keroyok sih? Pengen dikebugi? Hah? Sirek ketindakannya melanggar ya, kayak laka bocah wadon nengok. Wong gue laki anggur-anggurannya di... Siapa gue laki? Laki ini, rabi ini sirat tak? Takon-takon coba. Gue udah rabi ini sirat yang sudah melotot-melotot gue. Rabi ini sirat tak? Lo. Senajannya duduk garwana kita manusia yang ada yang berbuat salah wajib pun luruskan. Oh, wajib benerakan nasihati. Orang ini ada yang sudah lurus. Oh, dikit siapa ini? Siapa? Petugas. Petugas? Ya. Oh, kita. Komandan. Oh, komandan. Beli perlu ngomong orang sidak. Ada sembarangan ya. Apa? Sopan. Sopan-sopan jadi sidak-sidak sebagai bawahan. Isi ngomong orang kenal orang. Apa? Maju nih ngarep. Ya, tampak berakhir ya wis. Rup, stop. Sabaran ya sirah. Pengen kenal karo isun kang Den Asmas Jaka Angkara. Jaka Angkara, asal saking ngendi Jaka Angkara? Saking Mademung. Saking Mademung? Iya. Aduh sing Mademung, tumrap dening tempat iki tumindakeng sirah banget disayangaken. Maksudmu? Bahkan nyawang sosok lan wandane. Swijining pemuda laksana kesatria nganti raut wajah ganteng ya awake gagah cuman sayang tumindakeng sira laksana satu hewan. Loh, bisa dikatakan kayak kono apa alasane? Sira ngerti ning etika lan tata krama. Maksudmu sapa bocah wadon mau? Loh, bocah wadon mau Angrum Sari. Angrum Sari? Iya, paham sira. Jelas sebab wis mau kenalan karo bocah wadon mau. Anak itu napa Angrum Sari kelawan pemimpin kang ana di ning Cirebon? Loh, jarene si Angrum Sari iku rabine Sutajaya. Rabine Sutajaya. Anake pemimpin Cirebon. Iya. Lamun sira mengerti lan menyadari bahwa bocah wadon mau rabine suta bakasuta iki sebagai apa ning Cirebon.
Mana aku tahu? Sutra merupakan swijining pepunden panutan yang hamba rakyat. Bahkan diangkat derajatnya gumelar pangeran Gebang di bawah wilayah dan yang Cirebon blok wetan arane wilayah Gebang. Oh, tadi kayak kono munggwe sira. Tapi munggwe sira karena gue beli kenal. Apa sih Sutra? Siapa sih Sutra? Sing jelas kira kayak kono. Nah, dan sira dikenal karo Sutra. Bakal wong wadon duduk. Mukri meng sira. Duduk karwane sira. Aja tuh mindak kancang sira. Tadi kayak kono. Bisa ini sira beli terima kayak kono. Karena Sutra ikut termasuk ke pimpinan sampean. Sutra merupakan pimpinannya. Lamona sampean pengen guru bocah wadon mayu hanya formalitas belaka ya. Oh, sekedar kanggo permainan. Sekedar permainan. Sejatinya ana tujuan tiyang. Ya. Apa tujuannya sira? Sampean pengen guru sing sejelasnya sun pengen wawu karo sing aran Sutra. Pengen kenal, pengen amprok Pak Jowo sing jelas. Bagus sira pengen wawu, pengen kenal pen amprok aja kaya carakan kaya mau. Dudu masalah kaya kono nek sereh ninge artine rabine Sutra iku mencilak-mencilak karo sun. Isine dadi emosi. Ya bisa mencilak sira tentu sira tu mindake bener karo wong Jawa. Iya, yeah, jelas. Apa sing dadi alasan dasar sira tu mindake ora bener karo wong sing jelas isu pengen nagi utang karo sing aran Sutra. Nagi utang. Ledalah. Cuma utang-utang bae. Duit utang pira ning sira? Dudu masalah utang harta lan benda. Sing jelas ya Sutra utang nyawa. Utang nyawa ya, lawan sira. Artinya sira dendam karo Sutra. Bener. Apa sing dadi lantaran? Sing dadi lantaran Rama Isun Prabu Utara mati nih langkamani kenang Sutra, kenang Sutra, kenang sekarang Sutra. Justru Isun sebagai anaknya balas dendam pengen mati nih keberadaan Sutra. Sing jelas kaya yang konon. Rama Isun Prabu Utara? Iya, iya. Anaknya Prabu Utara. Loh, pengen kenal? Jelas. Jaka Angkara Putra sing madhebung anaknya Prabu Utara. Oh. Ari bokatane Sun adoh sing negara seberang, adoh sing madhebung bokatane nelayan ke darat ning kene. Sembarangan blindeleng wandan, blindeleng kostum, blindeleng pakaian sampeyan. Dadi sejatine sampeyan pemimpin madhebung sing ganti kelungguhane Sudarmane wong atuane sampeyan yaiku Prabu Utara. Prabu Utara. Jaka Angkara, saat saiki isun gawe pekeling marang pribadimu ya. Singaran anak wajar duwe rasa sakit hati gawa dendam atas kematian Sudarma wong atuane. Ananging sira kudu berpikir kedua kali. Maksudku, Sudarma wong atuamu Prabu Utara, jejuluk suwijining manusa kang sakti tur mandraguna, wis kaceluk meluk kawentar marang tetangga negara bisa kasoran marang Sutra. Apa maning sira kader bocah ping sore. Ucapanmu meremehkan kowe bawane aku. Apa sampean duwit iki? Apa sampean dikimir? Isu nado sing ngademung sengaja. Gawa pasukan ya. Oh, arek kudu rumah ya. Gawa pasukan. Coba delengen ning pesisir laut. Sabar. Ana sing kegrewal kedhi. Oh, ana rombongan lingga buana. Katon. Jumlahe ana 7000. Bocah ya, keterlaluan teman-teman sudah tenang. Mecicil, mecicil, mendilak, mendilak. Hari bokati sunatu satusan, ewon-ewon prajurit sing digawa. Gawa telum gelintir, nang gendon sisi gaya bures ya. Sampean iki kendelenge pira jare? Yung telung gelintir. Katone telu sini kene ya. Tapi ini belakangnya pirang-pirang ewe. Sengaja. Lan sengaja. Oh. Apa sampean duit dia? Jadi kini mah komandan-komandan ya. Iya. Komandan-komandan ini. Asli prajurit-prajurit yang apa dan yang guri. Ladala. Minggir. Minggir ke berada di sini. Jaka Angkara, ya. Sekian isun ngopi peringatan sing terakhir marang pribadimu ya. Saliramu mestine kudu berpikir kedua kali atas keselamatan yang sira. Sira masih pemuda, masih nom-noman. Lamun tumindak yang sira gegabah, mengko bakal merugikan tumindak yang sira dhewe. Dadi kaya konon. Warga ing mengkonon, isun peringatkan pribadimu digawa pasukan sira. Balik ning madhemu. Ladala! Pada-pada isun gelem balik ning madhemu, tapi dengan catatan. Tau gelen dingin sikil kelor mulai isun. Nantang pribadimu pasukan aja tinggal diam ya ayo diprayogani pasukan sakit cepet.
piring. Wis ninggal matekane mangsa. Padai puring karo dulur jupik nang mak. Jupik lawan sene. Migerake melu nyawang singkaduan melu nyawang kang mas masih ngaduan wong kasar kang kemamiri mimiri yo singkajan nima bakau sekarang wakakan sinden kaya-kaya mong turu-turu ya memang singarane menusa bakate kuping yang pada rungon enak cakep kepakannya uga ya memang badan iki butuh panganan dalam arti butuh panganan mata ya panganane dedeleng sing artine sing sedep dideleng sabar ini masa pengetoyan tapi dak kate semo bakal wis mikiraken pri hal tentang susta sing awit bujangan sampe nganti wis keluarga ajalkan piket balik yaiku selalu dipiara dening patine sing awit masih sumenggah kongkon jumagah ning gedhong silaradeta mantap pliduhe bakaya ya artine ditugasaken ning sedharma wong atuane kongkon mewakili jumagah ning gedhong silaradeta ya kaya dene iki jebuka tega-tega serjebar panarima wong sabar silang kerange kaya wong tuane iki jebuka ngrum tega-tegane bocah masih bujangan kongkon jumaga ning gedhong silaradeno sapan aku wak ya ku kaya dene si suta lah bocah masih pentil ku pentil tirakan kune ku wo pelem mendik pun pentile wo pelem bakal wo yang menusa pentile nyanyi. Aduh, ku ya artine kongkon jumaga ning gedhong silaradeno bahwa wis geger ning gedhong silaradeno iku manjing sore esuk gari arane. Iya, manjing sore esuk pae. Ku bakate mengkonon kan wong tua arepan ngorbanaken anak. Ya bakat emang kon wis bae dipateni ning omah ora. Iya diolahi dhewek. Diolahi dhewek ya kaya iwak. Tol digesek. Ko dipepek wis kanggo perang tinggal dinane. Duh, anune mah ya memang sing arane umur yang menusa, artinya ketentuane dudu anak ning apa menusa maning, dudu ning bangsa jin setan dampyang pekarangan. Sebab aja ning dampyang iku ning kuwen bae aku ning karang-karang bae ku ngguri kono uwot ci wong edan maksude menusa mah ketentuane artine ning pangeran bakene dipiara patine bakal mestine kudu urip ya urip buktine suta senajan geger ning gedhong silaradenok artine manjing sore metu kari arane pas gilir mung arane ka wong tua artine dah senajan geger gumentusin ing gedhong silaradeno bahwa kuwen artine anak sing piara pati bahwa sing ing gedhong silaradeno itu sing nunggune digawani pusaka anone ning bapane ning bapane pusakane arane setan koper pusakane aku iya barange mah barange sing aran artine ning gedhong silaradeno sing doyan manusa yaiku keris maning kanane ku iya keris naga runting oh
Nah, mung bae setelah artine esuk dheweke masih anak umure digugah ya masih urip ning kono mung dipai gelare apa? Mung penambahan arah. Sing semaune suta karena gedong silaradenok nunggu mau artine masih urip ditambah arane jaya. Ku tadi mau ne suta tadine jaya, suta jaya. Ae mung mung nyawaku ya diurup karo urupan karo aran-aran bae. Mung padan-padane mengkonon artine ning werangkane si Nagaruting ana loro isine apane aku isine kerisik ae ngendong konon ana sing nginep keding dadi dudu manusa bae sing poligami ku ora iya iya pusaka kamelu poligami dah aduh mung salah emet barang sing diserahna dudu setan koper sing diseranane Nagaruting ya dianjing kening urang setan koper ku ya beli manjing. Oh, mung saking si suta orang ngerti ya digawa baik. Digawa balik. Giliran dinek naning bapane. Nyonganan keris mau kubeli mancing orang. Disangkane durupakan karo panganan ya maklum. Arane si suta masih sumegah. Iya. Akhirnya apa? Diusir ning kijebukan rum. Ngomong padan-padane diusir. Kongkon dadi Arya Kubon. Oh, nggak digawani bibit-bibitan. Ana bibit kacang, bibit bonteng, bibit walu, nananduran. Iya, mung padan-padan nananduran bloli didol. Cih, kusing gua apa wa? Oh, khusus kanggo wong pranting jaluk. Lah ngamal kuno. Oh, ning kono artine si suta dadi Arya Kubon. Barang anu sing arane nok kayu angrum sari rupane waktu suta arepan jumagah. Oh, rupanya mah kenalan. Iya. Akhirnya ya kedanan ning si suta. Angrum sari ya. Angrum sari. Dugoleti artinya tambah ora waras-waras. Mung artinya si Arya Kubon mau diundang kongkon warasakan angrum sari. Barang kedanannya si suta. Arya Kubon ya si suta. Lagi kedanan suta digawak mas suta ya waras ya. Bareng anung jero kamar ya wak. Oh, bareng anung jero kamar lah kawang lian. Iku nuk kayu angrum sari waras. Ditugas maning di singarapan ora diarapati nih. Kongkon balekaken suruh penglamar ning mademu. Nembe cetet kun muka apa mah. Ku orang yakinnya wong balekaken penglamar ku taruhane nyawa karena rasa sakit hati. Ya iya. Akhirnya apa perang? Ya perang semene taruhane nyawa. Angger hadiah emah ora duit ora harta benda. Penambahan aran maning sing semaune suta jaya karena balekaken suruh penglamar oli kemasan maune suta jaya ditambah emas dadi suta jaya emas. Mung ngarane mah ya. Oh, sekian diangkat dipupu dadi mantu. Iya. Ya, diangkat dadi pangeran Gebang. Oh, sekian anake artine Prabu Utara. Sekian ngancam-ngancam maning arepan miara patine maning. Oh, praget-praget ya wae. Lah, praget-pragete memang sing arene dem-dem dendam itu. Iya, dam-dem. Iya, lah praget-pragete. Ku anu ini mah beli kaya redon. Kita mah seneng ning redon. Ya artinya senajan batur pada moyoki manyang monyong ora. Iya. Langka beli nake. Oh artinya langka naro rasa dendame. Mbu konon konon emang. Eh pak. Nah. Aduh iku wak. Aku beli tegel selayak seloyok iku. Selayak seloyok. Iku dengan aduh. Aduh, enggak dili apa sih kuno? Ya Allah. Aduh, mana suta? Lalelo. Si. Mana suta? Mana suta, mana sete? Hah? Sira takon suta. Hah. Bakate takon suta mene-mene sira kaya blotong bae seloyogan. Aduh, ngantem siu kun lara. Itu apane ora ningan. Aduh. Minum runtep. Runtep sih apa? Coba semprot. Coba semprot. Konon. Aduh. Nun. Sirak ora pantes mabok. Krimen sih. Hah? Ora pantes ora apa sirak mabok. Dadi
yang ora pantas kejelengan bakate sira mabok ya matane meleleng ora karuan ya iya ya cangkeme artine dawane nglolor ora karuan kaya garuda ya dadi kaya banteng arak-arakan kaweru bantengan arak-arakan ya wis ora sidalah ora sidalah mabok lah lolih ning kang asepek sing duwe cangkare aja mabok kok dewa jangan asepek iya molane mangkene yen ora pantes ora apa sira mabok iya iya kita ki mangkene enten jare dewek maya apa maneh kita glendang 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 soteng artine kita ki lagi pikiran pikiran masalah mikiri artine kita ki sereneng ya mungkin sirakan masih sedulure Neng, ya, ya masih meduluran. Iya. Oh, arepan takon. Silakan masih dulur, masih dulure blekecot kan? Ya kun bapa, ya kun bapane kun ku. Bapane rea. Blekecot, blekecot. Iya. Nah, sereneng artinya masih meduluran, kita ki arepan takon. Ya bukan diomong siraman nurut sebab diomong kita ora nurut ora apa. Ya badek. Sing arane blekecot. Masalah. Hah, blekecot kok. Duduk konone tulung warahana blekecot ya. Blekecot kon sirap li pengen dodok-dodok ndak kombae oh urunnya. Ih. Cerene siramat dulure. Iya. Iya, kon lancip bae dulure ya. Ya kon mah warahana melas itane ndelengakne. Blekecot siraku sing ora dodok-dodok ongko-ongko bae sirah. Kun ku pelor sing aranna Mamang blekecot ku lur. Kun ku wis lumane kunu. Ai beli gelem dodok. Ya iya, pengen sirah bahkan dakom glimpang bae ya. Lamun dakom lawan rumah itu tuh blekecot. Oh, berarti kalesan sirah masih mama ada dikan ke mamange. Mamang re. Pengen sirah bahkan dakom glimpang bae das gong dakom. Ya iya, mana bisa. Dakom glimpang. Ya, tadi masih mamang ira blekecot. Re. Macem-macem ban mikir-mikiri mamang reang ya untuk konone hari ponakane bisa dodok kenang apa blekecot beli bisa dodok aneh ya kok aneh bin aja blek iya sing mantak tadi aneh maning kita kimang kene parepan takon ning sira-sira weru beli wedhus kah iya weru iya weru wedhus gimbal wedhus Jawa yakin iya temenan nah weru nah lawan sira weru ning wedhus kita repan takon don wedhus kah kenang apa yang doge kah pada kabeh metune kah apakah ning kanane ana pabrike ning kanane ku artine cicakane kaya ngapa karyawane ana pira lah pabrike mung dikumet umet apa iyalah ji apa dikumet lah di blender wedhus ka bakangan doka iya lah kan glutune kaya di blender kan awak bakang di blender bakang plembu umet umet dari kang Asep ke wedhus mau diumet ya glutune ke bakangan doka jadi ya iya belum peringkilan hari bokatan kita mah artinin dok wedhus kaya ning jerone tuh artinya anak pabrike anak karyawane retun nyonganan ki menusa gawe bubur gintir ya kadang-kadang anak sing beli pada barang kemarin kabeh kaya lini tak cicakane kok kaya ngapa ning kanane cimplo kau yang jadi bos tenda, kau yang jadi bos tenda. Ang Didi ya. Tapi mengkenen dan ya, artinya kita ki di samping mengkonon gaya, sing aran yang menusak abg butuh hiburan kan. Butuh dong. Nah, kanggo ngormati aku us ya. Karo ngormati Abad Dasmin sing lagi ngerokakan radio pasti dong lawan kanggo ngormati Bunda Umine Keding aja kelangan senoknya mas kanan yang kene iya karo lor nok bebene keding jare mak arepan tadi calon tuan rumah nok bebene ngomong-ngomong kang Asep iku lor sing duwe jangkareku jare lagi ngeliat hiburan lagi ngeliat hiburannya sandiwara duduk hiburan Tarli ora oh hiburannya apa hiburan kuna oh hiburan kuna ku ketuk telu duduk oh dong bret duduk apa ngurung-ngurung jare anak topeng anyar oh ngoleti topeng topeng aja putek-putek ngoleti topeng mah
apa? Ya, bakarepan ngoleti topeng, tariane ya, toli jogetane, ana topeng banjet, topeng bu topeng cilik, sing daranti, sing desa Ranca Mulia. Ketuane Bumi Kosim. Ketuane Bumi Kosim. Pimpinane siapa? Bapak Sutejo. Ya, pembimbinge binaane Mimi Obor. Ning rancahan impeng. Waduh, topeng pancet gogangane mopat kanan kiri. Ya. Molane nok beben kok kata narepan hajatan di topengane sekalian. Yuk, don kanggo hormati terutama Bapak Saiful Hajat lawan ora kalen kanggo mamane tipen. Lawan kanggo Bapak Kevin, Bapak Kevin sing lepas mame ulpa lawan kanggo Mama lan Mimi Aji Bostenda Didi Putra. Benar. Kang Asep, Kang Asep ora kalen kanggo Kang Bogel Keding. Kang Bogel sing duwe racik longgrang. Matur kesuwun sing bos topeng. Aduh bos topeng ya. Aduh langsung melor dikirimi lor ya. Iya. Alhamdulillah bos. Kang Genoko Gusti Kedinger Klelen sing lagi selalu standby. Oke. Okay. Kang Go Bos Lambe Abang. Kangen di CS mau artine njaluk lagune iki. Kangen karo cungkring dadi rajane. Oh ya. Heeh. Lan ora Klelen. Kang Go Yayang Wina sing lagi standby kelawan Lure Jono. Lawan Mimi Ayu pananange keding. Betul. Lawan Sersan Yesa calon pengantin. Oh ya. Lawan ora kelalen kanggo Sersan Rudine Sersan Dingi. Oh. Kanggo pawartayane kabeh anggota Kapolsek sing lagi standby. Oke. Yuk cungkring dadi raja. Kang Asep, Kang Asep sing njangkar. Ora kelalen. Kanggo Mama Karsa Mimi Caskina Bos Bandung. Kang Asep, Kang Asep. Gambaran ni wong muri ni alam dunia ane ane serang jalan sing lah ikuan kanggo AFC sing duwe jangkar anak putu di Semar kuda bawana selawase urip dadi pangabulan kerjane gila kadang-kadang cungkring sampai dadi raja ye anggo sahabat ye mangga ana Dunia pengen bahagia, urip seneng
kesuwun. Iya iya ketemu ning Bojong Rongkon. Saat saiki kasamprenok Uus lawan sampren ning Abah Tasmin samper waras Wiluya Jati. Ayo Don, mangkat kita ning kota Bojong Rongkon.